Oke, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama maknya. Hari ini ya, libur woro-woro guys. Anakku lanang sikil papat loro. Wis tak suntik nomang. Bayar 120. Ki tak tungguin soalnya urung iso berdiri nih. Cek loro guys. Lagi gelemangan nih. Ngalor le polor enten kalau ngalor terus ijo tapi ini kalau pojokan Rono ayo aja munggah kalau nih sawah kayak urung ngacak kan urung ngacak ngeri dewi kayak guys, lagi gelemangan guys, rong dino ya Allah. Cintaku sayangku. Ndak mangan iki ditaleni karo tukang anu nih guys. Karo tukang suntik iki mau disuntik 2 jus. Lagi gelemangan ya Allah. Aja loro lele. Hartaku adalah kamu guys. Aja loro ya. Sedih aku nek kono. Gelemangan ke cintai lu mangan aja kayak itu gerangan ini ndak mangan ndang canak-canik ngerungi dikeleti lagi gelemangan ya Allah rong dino gak kuat ngadep keterak kembung nggak mangan aja. Ki wis hamil lagi, wis meteng ki 5 bulan. Ngenteni pati kalau tuku gula abang. Wong ora sabar lho. Wonge muni gula abang sing atos kuwi. Ngejekne pasar Rumling. Kulo diteleki neh raine ngono. Ki jalukane dikek palang biar gak menggok rene. Mang piye le?
Ngadep. Oke guys, jare Pak Mantri mang wis disuntik 2 kali. Iki dikongkon ngombeni banyu gula kelapa ya tak rebus ki. Tak godhog gula kelapa. Godhog gula kelapa engko terus diombekno ya guys ya. Wis muga-muga ya ndang waras. Godhog gula kelapa. Ditunggu 10 menit mendidih. Kayak bunga-bunga ini apa gitu. Gula kelapa, gula tombo, sapi. Pak nantang le, utek gula gitu. Entang. Entang resik. Kari kayak iya. Lha wong dipangan teko ndek ndak iso njukuk. Lah nek dingkremine ngisor ndek iso notol. Ora malah ditutup ngono ki lho. Nek bengi mbok tolo. Surut lho. Mangan iki ae. Tiada ya apa kuwi. Cemuk-cemuk. Manci kan manci putih resik. Wis. Ya, mbok gak sendok. Apa ora mbok demo dhisik le? Mongo-mongo ngono, mek entang ngono. Entang sing amoh. Iya, Su. Wis ngombeni saiki, Su. Ada. Kuwi dicoblok terus dicangep. Wis sak jam. Kuwi iki jam lekut. Ya ora iso wong tare wis anu kok dikeki guru kawanune tampare. Malah iru. Malah sing nayoh ngene iki jenenge. Ben.
Wis adem ris iki. Cemlekut wong sapi ya ora panas. Kaya wonge malah dicewewek. Njajal tokno ngene ndeke gelem ora. Tokno sak mancine. Nek mingkem rapet ya ora apa. Apa meneh? Lu dikeleti. Njajal iki tokno ngono ae. Ku dikeleti ya. Mangan gayane iki. Udah. Tokno sak mancine ndeke diambus ora. Lah. Wis meneh. Ndang kembilang. Gile. Padahal ya dikeleti ini wis. Oke pemirsa tak cukup semene ya konten iki nanti nek ku nambani sapiku lagi nek loro. Sapiku nyuntikno Gus. Kae delok ning kandang. Mbak Pak Eris wis dikeki suntik ping pindho kono lho etan sing cilik. Bar ditusi kaget mau mangan, tapi wis mangan iki mang. Tak godhog gula klopo. Oke, jangan lupa ditonton, di like, di komen. Mohon doanya semoga sapiku cepat sembuh ya. Oke, terima kasih. Salam kanggo semuanya yang ada dimanapun Anda berada. Tak cukup sekian. Bila ada tutur kata kurang jelas aku mohon maaf. Hari ini aku libur gak jualan. Soalnya ya untra-untru nyuntikna sapi juga ya. Oke, terima kasih semuanya bolo. Aku libur dulu ya. Wis ngono. Cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten-kontenku yang selanjutnya. Wassalam.